Kanggo wong kasugengan Idul Adha non seri Amanda lamun kakang bener eman lan bener arep sayang putri daerah kula nunggu tanggung jawab amaman putri daerah sing lagi njaluk tanggung jawab Mama Gio, Papa Gio, sing jebol kali wedi. Papa Gio, Mama Gio, sing jebol kali wedi. Papa Gio, Banmin ujung semini. Papa Gio, Banmin ujung semini. Ora niat, ora pengen loro ganti. Kecamatan Depok. Maklum kula ngerti Papa Gio, kakang duwe anak rapi nek ratu Giska nek ratu Giska sayang wis lawas hubungane wis terlanjur segalane aduh ning ratu Giska pengin bener eman lan bener arep sayang mamaku, kula nunggu tanggung jawab Mama Aurora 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 Udin, Kacung Udin, Mama Aurora Wong Cirebon, Kacung Udin, Bocebon, Kacung Udin. Awan bengi janji kakang tak anti-anti ora niat ora pengen loro ganti Mamaku, neng ratu Giska neng ratu iya Pak iya kula rela kula rima asal laksana neng ratu Giska bagian urip diwayu Papa Gio, pasrah aja Mama Gio, maklum Papa Gio, ngerti Papa Gio, duwe rapi tapi Papa Gio, kepriben putri Papa Gio, daerah beli sing bisa jebol kali wedi. wis lawas hubungane wis setahun demenane Oh iya. kan ula isin ula pengen dikawin Papa Gio